Gak ketok. Kene. Jalannya ya mas. Harus cepet ini. Angane pito penae. Pero kanthi mitra kono kanthi Ben Gatot bane saya. Lah manut to. Manut aku. Sing manut pras. Para Pandhawa. Latok sing dipaten Mas. Matani para Pandhawa kuwi ora gampang. Mergo Pandhawa kuwi enek dekengane loro. Sinten? Siji Semar, loro Ratu Ndrawati Prabu Kresna. HP-mu viral. Bos. Mula cara carane wong apa iki? Pang-pange koyote disempatu dhisik gampang nombroke. Iki Pandhawa tak kon mateni Semar. Yen sing sumakah kuwi para Pandhawa Semar ora bakal dawa umure. Sawise Semar mati, Pandhawa tak perintah mateni Ratu Ndrawati. Semar Kresna mati. Pandhawa wis kelangan kekuatan kaya dene gajah sing tanpa tlale, macan sing tanpa siung, ula sing tanpa wisa, yaga sing tanpa dhuwit. Ngaten nggih. Pandhawa wis tak perintah manut, tak perintah ngalor ya ngalor, tak perintah ngidul ya ngidul, dul. Mergo nggonku perintah iwatku tak rambari aji pangendang. Waduh. Yen wis Kresna lawan Semar mati, aku sing dadi algojo. Sing dadi algojo bakal nugel gulune para Pandhawa 5. Waduh, matur nuwun. Dingah hal sing manah kula. Yen to Pandhawa mati tenan, tegese ilang lilipe Duryudana. Lo badhe syukuran 7 dina 7 bengi. Belah kirikmu ya. Ya. Mangsa bodho ilang lilipe ning diserantekne luwih dhisik. Aja kemrungsung, aja kesusu. Lajeng aku bakal metu njaba. Ngawekani tantangane si Petruk sajae dhek ora ngerti sapa sejatine penemban Begawan Jati Sampurna. Ketiban tanganku lakon sumur kuwandane nggih sawergung asirat jalma mangsa barama kula pasrahaken dhumateng paduka Kanjeng Rama penemban Begawan Jati Sampurna mrih prayogane mrih patine para Pandhawa 5. Ya dina samangko aku bakal pamit ngawitani bakat presiden.
Marasos hati dawuhipun Kakang Penemban Begawan Jati Sampurna. Yai Prabu Manik Sasmita kalau non wonten tibaking ngadal. Diboten kok. Halo non wonten tibaking ngadal. Dina samengko para Pandhawa kaya robot tak perintah ngalor ya ngalor ngidul ya ngidul. Mung sandungane saka pakatine si Petruk kongkonane Semar sing sajae bakal kanggo gawe marang lekase Begawan Jati Sampurna sing bakal nuruti karepe Duryudana. Mula semangko siagakna para Wadapul. Ora lampit bongkak kimpul waton lanang nika gaman aja lali. Nyangking lageng pangirsing saking batok Pandai Getih. Digoleki si Petruk. Dheweke diwenehi pelajaran aja wani nantang kalian Begawan Jati Sampurna pendhita kang pinongmong dening para dewa. Iki sendika ngesake dawuh. Diboten to, non boten dibayang dawuh. Siagakna para Madya Balam. Bila samangko ketemu kawan Petruk tabrak dong banteng. Gelek lampung Pak. Monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ning ndi to gimana cawe tok tak goleki.